sewu mas nek sono aja mepet mas yo. Sing nek sono aja mepet. Akeh kabele ning kono. Bahaya sing ning son. Sing nek burine son bahaya, nek burine son. Kabel tok mas nyun sewu nggih nyun sewu. LJ Audio Arifin Tip Atang lho ki Gite Yung Sri Jaya Putra luar biasa. Terongan Jombang bergoyang dulur Alfa Yesika. Kita joget bareng-bareng yuk. Ayo. LJ Audio.